Mbah, waler puniku saestu utawi namung criyos dongeng. Iya, Mbah, kok kathah larangane amargi napa? Take, Mbah. Wawaler kuwi dudu mung larangan nang. Tapi kuwi pepeling saka leluhur. Ana maknane ben urip kuwi berkah lan selamat. Mbah, enak. Kula badhe rabi sasi ngajeng kula sampun siap. Masmu wis rapi durung? Dereng, Mbah, nanging kula pemaos sampun kalanipun. Bisa mainnya durung mulai, awas wae. Bisa mainnya lagi mulai ngapa wae? Aku diajeng siluman monyet mau ning dalan, aku ra oleh lewat nganti dheweke lunga. Hah? Siluman monyet ketara banget kampus. Wis wengi iki turu jopo. Wawaler kuwi dudu mung pitutur kosong nang. Kadangkala harmoni keluarga luwih penting tinimbang kesusu. Jalan banyu ning omah, mung ndak rezekine seret. Mau dolanan banyu, Pak. Apa iki sedulanan banyu ning jope? Aduh. Ngerti saiki, dolanan banyu ora mau mbegayani, nanging uga buat berkah. Ya, Mbah, Pak, ngapunten. Wes kono jupine dilapi, aja dibaleni meneh. Yit tangi wes awan, engko rezekimu ditotal pitik. Ah, iki ora bakal juga duitku, Bu. Bu, sik karo lawu ten pundi kula memang. Lho ya wis entek, ibu guru liwat. Oh, dempun. Kula tugas kok padang mawon. Sisan tuku beras iki duite. Loh, ini jadi beras ke padang. Warungnya sampun tutup, Bu. Oh alah, kan di beras. Warungnya juga masih tutup. Oh, dia sama mau ke sore wae. Rezeki kuwi ora mung duit nang. Waktu lan kesempatan uga rezeki. Panas banget serenenge dino iki. Awas Bir, engko jijimu buka. Ah. Wong mitos apa hubungane sing. Lho kok kram tenan kok dadi lara? Wah, Pak Jojo kuwi wah kalau kowe mesti sering. Iki piulang nang. Awakmu ora kudu sembrono luding barang. Kuyuling gak Putin kancane dhewe pas SD. Sopo iki? Putin anake normal Bu Siti. Aja nyebut jenenge. Ya, gak bakal ana sing teko. Iku apa, Bit? Iki tadi ono apa? Iku lho putih-putih loro. Bit aja ning. Lapo buta-buta iku mlayu kok ndelok setan wae. Iki piulang kanggo ngajeni wong sing wis sedo. Aja sembrono.